wantem sing banter cekeli wonge wantem mindase idoni jikok kayune endang wantem mindase pisangka gak usah minder mak kejebak mak lho tel salahku to apa wong gematine koyo aku isih kerepmu antemi cangkemmu gak usah ngomong wedal soalnya omonganmu iki koyo mblek lencong empuk ning badek oh tak grek sik tel aku duwe lonceng penambah kepekokan lho iki nak tak onekke bahaya iki engko dadi pekok maksimal wengko lho lah kloter leh cangkemmu iya ketoke kepekok aku semakin berkembang bolo kloter nah darwe aku sangat pekok bolo kloter haha jebule dadi wong pekok kuwi enak tel soalnya iso ngantemi wong ning dosane didiskon wong biasane iki malaikat iki rada mesakno nak karo wong pekok ngene iki kloter apamu rasane koyo ketibanan cecak sak cageke lho kloter lho krasa tenan nek iki bolo ketane rada miring ki utekku lho kok ana lek parmo lelaki pencari rondo anak limo lah apa bocah iki kloter diarwe jancuk parmo iki ndas mo parmo udu bokonge lek Jumini ora iso anger mok keplaki ngono kuwi leh ngomong koyo limbat suwe-suwe kowe limbat bisu mo parmo pekokmu ya anake Ramli jan pekok tenan piye bilenana pisan kas anake Ramli raimu gateli gapah tenan bocah kae aja mlayu wedel narek ngrasake tendangan kewan najis nyoh we bongkor we iyalah teke pecah tenan ndase kae bro sikile aja diapak-apakno ya soalnya bar iki arek tak jak COD knalpot wonge